Ojo lali lur, like, komen, lan subscribe. Nanggi wong lanang kene mang. Jare ngejak rundingan ngandani omah. Kok nglompro ae. Biasa nek wis nggawa dhuwit ngono budal gak mule-mule. Jarene kok dodol kewan. Luas kewan akban binatang tak dol kabeh. Mangkel aku oleh kepingin omah apik iku sampe wedhus, bebek, kebo tak doli. Kon ndi ae? Ngomel adane betet Tuban kok niku. Lah iya sih, dhuwit digawa kok gak mule-mule. Jare golek bahane omah. Saiki takon dhuwit, biyen kok takon kunci. Ya iya. Mosok ngurusi kunci tok ta? Oh niku. Lah terus sapi sing ndek Kang Samin iki wis kondol. Wis tak dol kabeh. Ya wedhus, bebek, kebo, sapi. Karepku ya tak pitung nek wis dhuwit nglumpuk nang tak entekne kene wis. Ngono iku bener ta ngono iku. Rumah tangga bener ta ngono iku. Gak ngono aku nganut kekarepmu. Nganut apa iku kekarepmu sing maksude tujuanmu ya apa sih? Diterusno. Ngene lho, Ya. wong omahe tangga-tangga kuwi apik kabeh mosok sih awak dhewe rumah tangga pirang-pirang taun masih pancet sombong ae. Lu temenan, ayo jaga bensin, Dik. Mencelek omongane iku. Apa? Kaya arek nom-nom lho. Gengsi. Nah, yo jaga gengsi, jaga gengsi. Ya. Wis omah iki ayo, wis Ya temenan. apaan omah iki enak. Lho, enake diboto wis. Diboto genahe apa sih? Dibangun. Lah iya, lak ngono ta. Lah dhuwite iku ndi lak ngono? Lah urusan duit gampang. Lah bahan-bahane nang ditekakno lho. Karepku iki tak permodern. Cek gak madani omahe tangga sebelah ya. Lah iya ngomah wis mengkreng ngene. Genteng karang pilang wis. Akeh sing gawe wis. Diganti apa iki gentenge? Iki kelaras sing digawe iki. Ngono iku tayo ta. Lho, dadi pandangan iku rek. Ya apa? Iya tapi perhatian gak genah. Temenan perhatiane wong liwat kene mesti leren ndelok iku ame sapa Munawar lho. Ya apa? Kon tumen jaman saiki genteng-genteng kelaras. Ya apa? Ya iku jenenge gendeng iku. Ya genteng sing apik, ya umume genteng ku ya apa sing kuat ngono lho. Nuruti kekarepmu wis sak karepmu. Tak umbar kon bangun omah iki wis. Tak gedhek iki. Ganti apa iki? Sing enak ya plastik. Ngono iku gak wong lanang njaluk tampak ta. Lah nek gedhek ya dipangan rayap rek. Ya apa? Sing enak ya Gentenge kelaras, gedheke plastik. dibetoneser. Ero kan? Ya apa betone sir ya apa sih? Lho, tuku watu sejina. Terus? Ya. Aku tak ngamek beletokan rong tikar. Ditumpuk ngono. Watu ditumpuk terus dipuk Iya, nek beletokan. wis dukur nang ngebleki sampean ya. Ayo aku mbangun omah tak kete nyerong aku iki rek. Gak tayo kok. Ya sumume lho ya apa? Ya boto nang gentenge sing apik. Terus cendelone gedhek endi sing enak? Sing enak didekek ndukur. Gedhek ndukur iku Lho lho ya. enak kok nambah aku ngesis. Ayo terjun tekan ndukur. Kayak jalan Kemang. Diatur kamare piro? Sing enak ya iki lak ombone pira 8 15 ah. Iya, lah kamare ku piro? Sing cocok kamare tak karang selikur ya. Iku mata sepur sih. Kok iso ngajak sepur-sepuran iki lho gawe apa? Sapa yang ndek kene? Lho enak. Iya, nang ngusung-ngusung keluargane ngene diumpulno lho kene. Antri lho kene. Kon ku omah durung dadi wis kon undha mono. Ngene iki krasa lho bolon nek desa kon. Temenan iya. Lah ya apa sih wong omah atas wong loro ae lho gawe kamar selikur iku lho. Ya biasa telu rek. Lah iya ngono sing bener ta. Lah pawone iki dek endi? Sing enak iki ya didekek kulone Benowo. Kata ayo nyene, wong pawon dek kulon nopo iku lho. Wong omahe nduk kene kok iso. Jange gak tak jawab iku wong krungu. Lho gak ngono sih model di letter L biasa kan ngono ta. Lah aku lak ngomong wis nari karepmu wis. Tak turuti wis. Nek Model karundingan wong lanang ya gak enak sih. tapi tinimbang model letter L. Letter apa? Sing kaya wae Mas Hadi iki lho. Iya, letter apa? Letter O.
Enak dadi enak ora bunder sih. Enak kon olah-olah mlebu sumur. Iya. Nah nek dalan-dalanan cek mumet ae ngono. Sregeten gak bangun mari. Ya apa? Gak bangun. Ah kon niku aku iki wis kadung diruwi tangga isin rek. Ya apa? Duwike gorene. Hah? Duwike gorene wis. Gak kualik ta. Duwike dhek sing ngesak ngalor ngidul. Delok niku karek pira iku? Wingi aku wedi wis tak tekakno iki. Endi? Lah iki rong kobokan kon Iku gawe apa iku? Ya apa? Gawe apa rong kobokan iku? mosok digembangun omah. Lah gawe apa? Jare kon kate goreng kacang. Ya sing bener ngono lho. Tak pira raoto tak pira. Tuk ndi punya? Nah, botone ndi? Ya apa? Boto. Gampang nek boto. Iki lho aku tuku besi. Pesen pirang trek? Tuku besi iki lho kanggo otot-ototan. Apa? Kanggo iku lho, botoneser. Kok iso mesine didhisikno kegan gepuk sampean ta? Lah karepmu sih didhisikno ki apane? Ya boto wedi ku dhisikno. Deh wong boto jok gopo-gopo rek. Wong gak kurang wae tangga iku alake sing tugel-tugel tak jukokane kok. Males. Lan niku. Iya nek wis mlebu gorene tak gawe ngasap sampean ya. Iya lambeku cek tambah tipis ngono. Nang kale boto kono. Wis ana omah nek ngono. Aku tak dolek boto. Iki lho tambahane duwike. Wis gak takon kunci akon niku. Ki mang oleh ku dodol manuk. Eh? Nah, manuk karo situ tak dol pisan. Lho temenan rek manuk kok tak didol. Lho, wong iki jange ngetoni perlombaan dari kate kon dol. Kan niku. Lah wis gak ana duwe iku kewan wis entek ape dodol apa maneh. Lah bapak dolen manuke bapak kalau. Wah, Lho, lho. manuke bapak. Wah, enak ndase gede suarane kong iku. Wis ana omah ya. Iya, oleh botol lho ya. Heeh. Aku iki iso guyu lek kepethuk arek-arek tok ae. Lek wis ijen-ijenan ini sumpek maneh. Iki ya apa iki nyambut gawe apa iki? Paman iki kothek ya duwe galangan barang cuma barek aku gak sepiro percaya ngono. Soale ya salah kawitane. Sing dhisik bengi dikon jaga aku tak usungi nang omahe tangga, tak jalik dhuwit. Esuk ditakokno dhuwit tak warah entek. Ngono wis muring-muring pas aku ya tak toto men tangga perkara dhuwit engko tak silih dhisik ngono jare aku iki mlubut sing apa panjenengan jane gak mlubut cuma ya welut ndasir karepku tak toto iku karepku ditoto tok ngono tak dikek dhuwit ya tak trima mbak aku Lho lho. lho wis iki mulai begejekan maneh iki lek pedhe wis saliyane peneh gak ana ta kok balik aku Ayo apa? mang pedhuk peneh saya pedhuk maneh Wong sak tepak isine mek wong kono mbak. Pak. Lah apa? Kok metenteng lah apa? Metentang-metentang nuruti karepane yumu lho. Sepurane aku gak nyekel dhuwit saiki lek ben kau iso ngutangi peno, saiki gak iso. Kon baleni maneh. Aku rene gak butuh dhuwit. Ngomong potong-potong dipotong gak gelem. Tak basemas. Lah apa? Lah apa? Dikongen yumu tuku boto. Ndolek boto. Wong lanang dikon wong wedok kok gelem. Lho, iya lho nek dikongen tuku bumbu terasi. Wong iki wong lanang tuku boto ya pantese. Nanti bangun ta? Lah iya kok omahku jangan tak bangun. Duit-duit piro peno bangun saiki lek gak 300 400 ya sengko. Lho, aja kon ngurusi lapo masalah biaya rumah tanggaku iya. itu. Dirilusi jalmutan kena kene. Nah, sepiro dukuring gunung isi dukur suket. Ya sik dukuran wong arit. Kon iso dukur wong arit? Lho lah wong arit lak ndure suket ta. Lho sukete dicaki. Iya. Eling peking wasiat ta kowe. Terus wis pokoke boto aja liya-liya. Timbang peno nang Mojosari ya. Iya. Engko lak gak kenal. Heeh. Tak tanggung dhewe meno gak ro pamanku. Paman sapa? Lho paman lho galangan ah. Lho pamanmu amin. Lho to hari. Iya. Oh, umum galangane. Oh, mbah.
Masa lho. Oh, isine botol ae isi loro. Cuma contone loro tapi mburi. Urung linggan. Iya, ya loro contone ngarep mburi ku lho akeh sing remet-remet tok ana rong truk ae. Iku dibuak sing remet iku. Dibuak ta. Gawe semen botol. Semen botol. Wis saiki ya apa? Butuhku ya gak akeh ya gak titik. Piro? 4.000? 6. 6 ah? Heeh. Saiki regane anu 12 gak salah. 12. Iya. Wis tanpa tak nyang wis. Heeh. Iki lho berskote. Piro iki? 18,5. 12,5. Iya. Aku ana tengahane wis 20 pisan lho. Iya wis Iya. 20 ya. Heeh. Kapan nang Bro? Lho, engko rono ya. Ngono. Sore-sore jam 4 rono. Engko aku nduk kono ya. Apa perlu tak gawakno kendaraan wis? Wis nggawa apa sing nggo kendaraan? Ya perahu lho. Perahu tuh. Iya. Perahu tuh situk tok. Iya. Oh gak kamu trek wong botone iku boto situk iku 5 meter are. Dawane 5 meter kandele 15. Engko tadi sik iku boto tah embong diketok iku. Oh, boto sing cilik ah. Iya. Oh, plus aku boto sing saiki gawe aku dhewe iki. Ngono. Heeh. Lah butuh bis ana. Lah butuh bis ana engko nyetopo jurusan Malang ya akeh. Waduh Kertolo rek. Bis sing tak maksudno iki gedagane bangun sumur aku iki. Oh, sumur. Iya lah apa kok nyeget pandaan Malang barang. Gawe sumur ta? Iya. Oh, bae banyu. Banyu lha apa sumur kok angel-angel? Lho angel-angel. Ya selek rendeng iku gawe kolam. Iya. Yo, sak rendeng iku ditadai kabel, wis ketiga lak kan banyu. Kan banyu. Ya iku ae diombe. Didusi ya diombe barang. Anakku sing loro kan tak omongi. Iya. Ketok serbuk-serbuk lemu-lemu. Iya. Lho sing meruju dadak dadi ceblok. Kon niku. Urusan sumur enggak urusan peno ta? Iya. Sumur kumpan mari. Mulai kan pentili aku duwe. Kon iki, Mas. Ya. Guyon. Wis begejekan maneh lek kepethuk iki. Kongon temen iku angel. Wong aku lho lagi duduk deluang lho ya. wis aku iki angel kongon temen wong tau dadi Bambang Sutejo kudu banyu lah. Wis kaya gak kuat temen-temen niku. Tapi ojo muni amblas. Oleh ku guyu kaya wong kentekan bondo iku men. Wis kene dhuwit. Engko nang paman ya. Ya jam 4 lho. Aja nang Jamino lho. Mbok kliru. Lho aku ndoleki Sumini dhisik. Sumini lak racun dunia kok ngawur ae. Lapo nang Manjamino ya pamanmu. Tohari. Heeh. Omahe lak pancet sih. Nggo sepeda rono ya. Prauto kok. Lho gak ngono kok lek prautune kari sepeda nang arep. Ya apa? Lek prautune kari telat kok sepedano dhisik ae jujuk oma. Ngono. Perlune mbek menawa ana kekurangane dhuwit kok tak sekolahno. Ya aku mulih ngosek ya. Waduh. Ya wis. Ya Cak. Sing enak name paman iki. Loh, kon. Iya. Ndai. Ya teko golek hubungan anu. Iki botone ana pira kira-kira? Ya wis delok dhewe nggo mburi sak meneh kae ngono lho, linggan cek pirang-pirang tumpuk ngono lho. Ana 50.000 ono. Ya kliwat je kon iki ya apa sih mosok gak ndelok botone pamanmu dhewe Iki wedi kali ta wedi segara iki? Lho, iki juglangan iku apa lho? Wedi tekan juglangan iku lho, kali cilik. Oh, dadi wedi dudukan. Iya. Oh iya, kon iki ya apa sih? Dagang iku kudu werna-werna. Wong- Ana wedi kali, wedi dudukan, wedi segara. Wis macam-macam saknane wedi tak golek kabeh. Lah lek nang segara iku golek wedi ya apa? Lho, ya carane lho. Masa kan gak iso golek wedi segara iku. Ulak teko kapal keruk iki. Iya. Watune ana watu. Wakeh, cek kuwatir. Atos kabeh ya. Ana sing rada gembur sithik. Kon Lho, kan ana watu putih apa watu ireng? watu kabeh watu ireng ya ana, watu putih ya ana. Sing kon dolek iku ana wong pesen ngono ta? Watu ireng. Watu ireng ah. Semen boto ana. Ana akeh. Ya semen terus kwitansinya ana. Ya akeh wong kutang tak jagani wisan. Duit-duit luwih disilihno gak ono kan. Sik ta lho, kon iki ana wong golek ta?
Boleh apa sih pesen apa nang kamu? Ngene ya. Iki oh ya lali dokas Pak Wongso. Sampeyan diatur kenduren. Temen ta. Lho iya cek tas aduk ngene. Malah beneran aku Dek. nang luwe ta no. Waduh iki. Emang kan pirang-pirang dino gak gelem mulai blas. Lho nek kenduren akase ya. Ini luwe kan kula. Dokas mak anu pamanmu ya omong ngono, aku gak usah rono. Diatur kenduren Pak Wongso. Saiki ya? Iya. Aku budal ya. Tak tunggu kene ya. Ya wis tak budal sisal ya. Anu kuncine duwe anu oh sing rapet ae ya. Wis tak kunci pancen iki iso duwike. Iya bener saiki kunsume wong peteng. Sing peteng ki sapa sing peteng? Ya aku dhewe. Oh, kon niku. Budal. Budal ya? Iya. Paman iki kari nari menawar iki apa rene tanggare. Tak akali. Atretno Dek dhisik. Awas nubruk lanjaran lho ya. Olah apa ngudus gibas kok diatretno iki. Nggawa prautu kompoi aku mah. Kono aja enak-enak lho. Ojo enak-enak. Kon duwe salah apa marek paman? Lho temenan, aku malah lali kate ngomongi kon mang. Lho, Ruwe iki mang paman wis muring-muring. Waduh golek kon. lho sak rohku aku sak elingku ya gak tau duwe kesalahan. Gak menawa kon tau nggodho bebek ta apa? Lho, nek nggodho gak tau nek tau nyopo pancen iya. Lho lah iku salah paham wong bebojone golek wong cinta ya. Nyopo diarani nggodho. Lho nek temenan. pasar tak sapa? Teng pundi yu? Nang pasar. Dik. Ambek guyang-guyu ngono. Lho gak guyu mosok kate merengut. Lho, ya iku kon salah. Sangatnya beruang ta aku iki. Wong lek nyopo wong sing temen iku gak usah guyang-guyu. Wong guyang-guyu kudu gak genah. Paman iki ro, ya mbok waktu sampe nyopo mbok ndengkek mbok ya apa? Saiki golek peno. Lho mosok temburane gede pamanmu. Ngomong mbak aku, kandhanono kancamu Munawar. Lek panen kepethuk tak asap boto mbak aku ngono. Lah iki tinimbang aku. Iya, tinimbang aku diasap boto karo pamanmu. Mumpung durung lho. Lho. Aku tak muleh lho. Lho temonono ae. Temonono ae. Mah, omonganmu kok niku. Lah nek diasap temenan apane gak malih tipis meneh. Kon iki ya apa temonono ae. Ah, mono. Lho, sapa paman iki? Heh? Iku paman. Sok ndi? Lho, Ya, lho, wis aku pamitan lho. apane kon? Ayo kalah pinter mbek aku lek perkara welut-welutan. Lho, Man. Iki kenduran tak bancaan iki. Kon iki mang ngundang temenan ta? Bojone aku lho. Prasaku. Ya apa sih lho? Prasaku. Wong aku bareng nang omahe lawangi tutupan adano. Tutupan. Oh, wingenane. Ngandel lah, ngamulah kami kena. Wingenane. Wis. Aku eling iki mang. Lho, Balik kon iki ngapusi ae. mang ono dayo. Sopo? Munawar. Lho nek gawe ta? Kate golek boto kate bangun omahe. Lah nek karo ngenteni mama nak ngono lho. Aku ngenteni peno jare selek kesusu. Kok iso kesusu? Kamu tak kamu wareng ngentenono mawan. Mawan ya apa sih kan iki? Lah peno maman. Lah ya apa gak mawan. Ngentenono paman. Gak aku ngene ae lek pamanmu pancen ana perlu kok nang omah. Sik tas ae, Mas. Lho. Delok apa rek? Boto mbok ukurane sing ndi apa cilik apa gedhe wong boto kene lak kok ngenteni aku lho lho. Lah ana loro sih boto kene iki. Iya. Sing cilik karo yang gedhe regane dhewe-dhewe. Lah saiki lek pancene peno butuh dhuwit wong peno iku nyambut galak butuh kaya. Boto sik pirang-pirang linggan sik durung ana sing payu adano. Wis gak ana contoh sing cilik sing gedhe. Sing cilik sing gedhe wis tututono. Iya. Celuk lek anu ya gak pati krungu sing banter. Sik tas. Iya. Ya tututan. Ayo bongko tangga kon ayo. Gak iso matek tuwek aku iki rasane. Lah ya apa bendino nitae pikir aku. Saka rumangsaku aku gak duwe kesalahan. Kok terus pamane Kertolo iki lho ya apa kok duweni cemburu karo aku iki ya apa rek. Sopo? Lho. Wah, wadah. Apa kene, Pak? Ya apa kene? Ngono ngenteni bagus apa sih nak kono? Wadah, Pak. Sepunten mawon. Sing iki apa sing iki? Wadah sing kiwa nggih mboten sing tengen nggih mboten, Pak. Jare dolek boto kan. Wadah dah. Sing minta sing iki apa sing iki? Sing kiwa sing tengen lagi. Sing gedhe nggih mboten, sing cilik nggih mboten, Pak. Wong jare kandha. Sampeyan pun nuruti obong-obongane tiyang, Pak. Lah iki abang-abanganku dhewe. Waduh gak melayu blaen iki.
kanca. Wah, lho sapa mau? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Aduh, Sapari. Rungku cek kandel apa cek tipis ri? Lah apa kok Wis ri aku tulung ngono. Temenan riri. njaluk tolong apa? Wah, kon tak omongi. Saka rumangsaku aku dadi tanggane Kartolo gak tahu aku duwe kesalahan karo pamane Kartolo. Kene iki bantar dadu dioyak polisi ngono. Ola apa? Rungokno ta omong aku iki. Pamane Kartolo iku cemburu ambek aku dienting-enting. Lho cemburu ana persoalane. Lho lah gak ana persoalane lha apa aku do uber-uber iki. Lah iya nek wong gak ana persoalane cemburu iku mustahil. Mustajab. Wis mustajab Lah bareng. dulure Mustari barang iki. Kayak kon ganggu keluargane. Lah apa? Nek aku ya gak tau nggodho nek nyopo sing wedok pancen iya tepak nang pasar. Yuk teng pundi yuk? Lho Dek war teng peken. Lho, jare Kartolo iku mang temburuan. Dingki antarane ri. Lah iku apa? Wis gak karo jawane war gak nulungi gelek-gelek njaluk tolong. Winane tolong familiku ri. Dengan kerembung dari tulurku. Nuk lamongan dari Pak Elik. Rasane kon seneng nek ana kancamu mati ngono kan. Tak dulur ae. Wah. Kon niku wis ya apa tulung ngono ri. Nduk kene ring aku kene. Kon tak omong ring kok. Lho, Pak, mboten, Pak. Mer. Sing. Enten Ya apa? kan iki. Kadang nono ri kula Pak nuwun sepunten kali sampean. Waduh do sing gedhe Ya apa mele sing ndikon? Nah, iki pilih. Sing kiwa ta sing tengen? Sing kiwa nggih mboten, sing tengen nggih mboten. Lho. Kadang nono ri aja oleh nuruti obong-obongane wong ri. Sampeyan niku percaya bong-bongane tiyang. Sapari iki obong-obongane wak dhewe nah. Ya apa sih? Wong bong-bongane dhewe lho, War. Waduh, mati. Boto iki obong-obongane wak dhewe. Antep sing pundi sing kiwa kaya? Ya sing iki nomor 1, sing kiwa nomor 2. Antep sing nomor 1. Iya. Kalau wong sing nomor 1 ya. Ya apa? Antep patos iki. Rasane disenggolno tok ae aboh pipiku iki. Lah kon niku aja guyon ta. Niat pesen iki nang pesen digawakno ngene ya. Omonganmu. Nek aku mungkin tadi sik kula melok takon Wak. Nah, Iya, iya. iki napa niki sik? Iki yang Sampeyan ya. kok belum berpulau. Takon. Meneng aja melok ngomong. Niki kawitane yen napa sih? Iki mang jarine ana Dayo dari Kartolo. Ana Dayo Munawar, Kabar kawusana. kabar Mbegat. Kok kon Kabar iki kawusana niku terusane. terus ngono ta. Nggih. Mang ngono ya. Bareng wis aku teko apa sih iki Kartolo iki ngomong nek ana tamu Kartolo iki golek botol. Ngomong sampe nek awe. Kartolo pesen enten tamu Kartolo niki. Terus sing Kartolo niku sing pundi? Gak panjane Pak to hari iki ngomongnya gak patek paseh mergo gusine melentung. Niki Kartolo ngeten ponan lho. sampean ta. Ngene ya ya. Ngomong kali sampean enten tamu. Ana tamu Munawar. Nawar. Lah tujuane Ngomong. nawar. Jare tuku botol. Ngono lho iki, Mang. Tuku botol. Iya. Terus sampean gawaken contoh. Tak gawan contoh ya iki. War, lah kon kok iso wedi mlayu nang perkara iki gawe contoh lho. Lho wong aku jare denteng-enteng terus sampeyan ngasap boto kula. Sopo sing ngasap awakmu? Mboten sentimen kali kula. Iga. Iku dhisik. Kurang asar. Sing ngomong gawe ngasap kon niku sapa? Jare Kartolo. Kartolo. Kok ya aku ring. Kon iki apa sih lho? Oh, napa man? Kok maman nguber-nguber. Lah ya kok. Ono lak golek botol sak, War. Gak kon durung tau tak balekno nang gaman kelanggengan kok apa kok. Ono lak golek botol sih. Aku dolek boto. Golek botol, Man. Wong arek tau beru-beru mlayu. Kon lah apa mlayu, War? Wong jare kate diasap iku. Sopo sing ngomong? Lah kon nang Lah ya aku sing ngomong. Lho, kalau ngomong ngasap botol iki sapa Gak sing bener, ndelok kon niku pamane Kartolo ndelok kon nek kaya ban kanisiran. Jange ditipisno terus kok ditembel. Oh niku nek Gak ngomong ngene lah nyentak rekod daya munawari tak ulet-ulet karo bola. Dhuwit kadung mlebu. 20, Pak. Kadung entek. Kok ya ngono lho. Ya sementara botol diusungi rono, meneh wis dadi ya. Wis dadi omah iku didol ngono ae dadi dhuwit cek balik. Mari didol kok duit nang aku. Iya balik ya War ya. Iya aku ambek bojoku nggolong kloso. Minggat. Kon digenano kancane gak? Kok genah apa wong kon ngajak loro jane. balekno lho. Balekno. Balekno 20 sih. 20. Iki ana duwe 50. Sesuk 30 sih. Kene 30. Sono dhisik 30. Nah, sing sabar sesukno dhisik. Dadi 20 ambek 30 jangan 50. Enggak dhisik.
Iki sesuk 3. Lah sing 20 lho. Lho, kene lek ngutangno aku nang 20 sih. 20. Iki dhuwitku 50, sesukno 30 sih. Lah nek wis tak jangkepi 30. Ya jangkep 50. Ya. Nah, krene nek ngono lho. 50 ndi wong wis entek. Lho. Lho kon iki Jangkep 50 iku utangi, lha iki saiki nyilih 30 maneh lho, Lah Pak. nek kon milih aku 30 aku Wis. tak dodol kombongi pitik dhisik. wong iling-iling kon kanca mbek aku. Ha. Aku nulung lek gak eleke ta. Iya. Iya. Wong ngomprat seduluran iku enak. Tapi lek nulung iki ya tetep elek kon ndi. Duit pira? Duit pira? Foto pira, Pak? 20. Gak kurang ah? Gak wis Wis ta kon nek foto ngomong kurang ah? 20 wis. Heh? 20. Wis. Wis. Duit pamanmu ta. Yo, pamanmu aku iki. Kon iki malih muruki wong gak iso malih kon muruki pinter yo aku iki. Lho, kon iso nyaur ta gak? Iso wis. Pokoke robotan njupuk ae wis. Ngono ah. Ndi sing kok butuhno? Cuma aja kakek situk ae dhisik. Ya. Engko rendeng maneh tak sauri maneh situk. Ya. Heeh. Loro papat tak kena ganjele omah ta. Engko 10 tahun jangkep pisan dadi omahe ya. Aku ambek bojoku wis ludes aku. Siapa? Loh, kon iki mang ya apa sak? Ya wis ngene Alare iki mang. Botone cek diseliki dhisik menawar. Ngono ta? Bulan ngarep lak terop akeh. Ah. Iya ya. Tapi wayahe terop menawar gak tak jak, ngono lho. Iya, terus duwike cek gak nyaur. Gak nyaur. Ya. Gak tambah kon ulet-ulet kon iki. Ngene lho lho. Ini awakmu dhewe malah. Ngeten lho Pak Amin. Iya ya. Urusan dhuwit kula ndek Kartolo, Hmm. sementara niki mboten dibalekaken mboten napa-napa. Kula suwun kesadaran sampean kalih kula. Iya ya. Boto mawon sampean kirim mriko teng omah kula. Ngono ta. Duit iki Dene enten kekurangane. Pun tah gampang. Ya wis, pokoke aku Pak. awakmu. Duit niku lak gampang tak Gampang Tapi dolekane. nek kadung pedote seduluran niku iku Oh, sambungan. repot. Repot Kan pancene. kuwi dijarai. Iya. Ojo maneh pedote seduluran gak iku sambungane. Iya temenan iki. Wong aku ingin nane nek pasar malam kepedotan kolore celana. Sambungane angel. Iso gelis tepung tapi nek kono ono iringane toko kon. Topare iku dulur karo dhuwit lek kanggo aku iku abo dhuwit. Lah. Aku muni lah. Ayo. Ngene lho rek. Apa dulur? Kabeh ku wong sing penting kok ngomong. Iya. Dadi omong iki nek gak bener ya dibenerno. Bener. Sing salah ya disalahno. Sing penting teko name paman lungguh ana ya. Nggih, kon iki ya apa sih? Ah, maksude kursine kula lungguh. Kuwi terus dijawab. ngono ta, iya, iya. Rundingan. Rundingan. Perkara 20.000 engko tak golekno. Peno Iya, lek wis. butuh wedi apa-apa nang paman iki garangan Kuwatir. gede. Gede wis. Wong iki wani torok masih ngene. Aja kuwatir. Pokoke sembarang mlaku masih torok Wis gak ta? apa-apa. ngono. Wedi kan dalu pirang Mboten nek wedi Trek. pun niki lho balungan. oh, balungan. Akeh kok Amah. Balungane wong kuno iki sing ndi. Museum. Kok takon kebalungane wong kuno. Wis gampang. Perkara kowe dirunding lah saiki ayo nang paman ya nduk kono ana slametan ya. iki lho. Mbancaki sulik. Oh, sulit. Sulik mbancaki Putune sulik. sing meruju. Iya, asu cilik lho. Wis rada gede tak leno saiki. Oh, gede, ah. Tak le wisan jenenge Minca. Ayo wis ngombe-ngombe kono. Ayo wis, monggo Pak.